Surat Al-Fatihah khusus kali jamaah. Oh ngantar. Faris dari Cilacap. Oh masya Allah. Mas Faris gitu. Iya. Oke. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ila jami'i awliya tasawuf semua di Indonesia dan masyarakat dan masyarakat misalnya di dalam tidaknya azwajihim wa ahlihim wa dzurriyyatihim wa ummahihim wa ummahatina wa ajdaadina wa jaddatina wa ammina wa ammatina wa akhwalina wa khalaqina wa usulina wa علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى جميع المحاضرات في مسجد الحمد جامع المسلمين المسيدين ونخص خصوصا إلى جميع إخواننا الحجاج خصوصا في إندونيسيا ونخص خصوصا جميع خلق المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي سوريا وفي أفغانستان وفي كل مكان وزمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ونخص خصوصا ila jami ikhwanina muslimin saudara kita yang lagi ngangkat berat dan susah, mungkin berarti barang sehat dibarengi bunga, khususnya saudara kita Mas Faris. Allahumma anta syafi la shifa illa shifa ishfina ishfi maradona Mas Faris shifa anta ma'ajilan la yughadiru saqaman wala alaman ibarakati qalika wa idana litubra wa yashfi wa nazilun darqurani wa shifa wa rahmatu wa nazilu dhalibina ila khasala Rabbi inni nasaniyatul wa ta'ala wa bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ta'ala ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa mitana bi asrarihi wa asrarihi barakatihi wa waktu dzabhi utawi waktune nyembelih kurban iku min waktu sholatil Aidi dimulai saking waktune sholat riyaya ila ghurubi syamsi tumeka maring suruhe srengenge min akhiri ayyamit tasyriki saking akhire pira-pira dina tasyrik ila akhiri. Sedaya jamaah al-Jaidin kang kula hormati, niki pertemuan kedua ingkang kita bahas tafsir masalah kurban nggih. Dewi ini kita sampun bahas masalah sejarah kurban. Pilih sejarah kurban itu napak tilas saking meneladani ceritanya Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail. Masalah lajeng kurban itu mayoritas ulama namun menghukumi sebagai sunnah muakkadah, boten nganti wajib, boten sampai wajib. Artinya nek sing nglampahi nggih pikantuk ganjaran pahala, nek umpami sing boten nggih boten dosa, ngoten lho. Umpami boten kurban nggih boten dosa. Bahkan sahabat Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar niku nate boten kurban, nate. Padahal piyambake mampu. Kenging napa? Karena nek ben taun kok kurban terus, apalagi kangge sosok tokoh kados Abu Bakar kali Umar sing dina tuwa. Akhire penyonone wong-wong, pemahaman tiang-tiang nek kurban iku akhire dadi wajib. Mergo tiap tahun dilakukan terus. Nah, tapi nek jenengan tasik gak ada keyakinan nek kurban niku sunah nggih monggo mboten napa-napa tiap tahun kurban terus. Sing penting jenengan mboten gak ada penganggep penyono nek kurban iku wajib. Terus nek kurban nggih atine ditata saestu. Ditata saestu artine ya kudu ikhlas tur mboten angsal sombong, mboten angsal ngremehno wong sing mboten kurban. Awakmu kurban apa? Gak kurban. Aku lho kurban. Enggak usah edel nggih nek kurban ya kurban ngoten mawon, ora usah ati pamer-pamer, ora usah ati sombong. Ngoten. Soale sakniki zaman akhir itu kurban digawe story. Oh, kurban sakmene ngene digawe story. Ampun mboten usah. Ya kurban ya kaya ibadah ngoten mawon. Lajeng dhewe iki kurban iku gadah ketentuan sing khusus nih, sing batasan-batasan sing ketat. Benten kaya sedekah biasane. Nek nggo nyembelih biasa sedekah bebas jenengan. Sing penting hewane halal nggih, monggo disembelih. Boten usah ningali umure, boten usah ningali keadaane nggih halal mawon. Tapi nek kurban masyaallah jenise ditetokno. Unta utawa sapi kebo utawa kambing. Pitik ra oleh. Jadi ketat sangat. Terus kondisine nggih kudu sampun kowel, secara usia sampun kowel. Terus kondisi fisike dimilahi saking ditingali mripate, matane cacat boten, sikil-sikile cacat boten, pincang apa boten. Terus duwe penyakit boten. Terus awake boten sepinter boten puru nemen-nemen, ketak ngoten. Terus buntute utuh, boten tugel. Kupinge nggih boten tugel. Nek sekedar nek luka ngoten, cuwil luka boten masalah. Pokoke boten sampai luwih saka setengah. Nggih, nek namung cuwil titik ngoten utawa boten nganti sepertiga tasih hukume tasih jawas, tasih angsal mawon. Lek luwih saka 1/3 sampai setengah hukumnya makruh karena wis akeh. Tapi nek sing sekedar tugel niku sumune tanduke utawa hewane majer, maka tasih sah dienggo kurban. Ketate.
Waktune nggih ditentukaken. Nyembelih mboten asal sembarangan. Waktune nggih niku tanggal 11 Dzulhijjah Injil. Dalune mboten asal, kudu Injil. Injil nggih niku nepaki kare waktune salat Idul Adha. Sampai pinten sampai tanggal 13 Dzulhijjah saderenge maghrib. Berarti nek di rata-rata ya sekawan dinten ngoten. Tanggal 11, 11, 13. Upama nyembelih bengi asal mboten napa-napa sing penting niku mulai tanggal 11 Dzulhijjah Injil ngantos sadurunge akhir hari Tasyrik saderenge surup srengenge tanggal 13 Dzulhijjah. Nek surup srengenge kan wis mlebu tanggal 14 misalnya. Nah niku batasane ngoten. Terus panggonane kurban itu bebas saja. Kapan bebas, cuma ngeten. Ngati-ngati nek napa niku padus panggonan kurban. Karena ngeten. Rata-rata tiyang kita, masyarakat kita niku kan kurban itu dilakukan teng gene lingkungan masjid utawa musala. Rata-rata ngoten. Rata-rata nek ada latar apa mboten apa-apa. Sing penting apa siji saged menjaga kesucian masjid utawa musala. Boten sampai ngotori masjid musala. Boten sampai ibadah. Sing kedua boten oleh ganggu ibadah wong sing nang masjid musala. Lho Pak yo gak mungkin to lho. Enten tiyang niku teng siji daerah Surabaya niku boten biasa. Teng Surabaya niku nyembelih teng latar, bener teng latare musala. Tapi nimbangi beteti niku terus musala, Pak. Motor-motor ya senajan to digelari terpal kan mesti tas enten sing motori sing ceblok. Akhirnya yang kotor, bahkan wonten niku sampai dhuwur dereng mantul. Sehingga wong sing kabeh salat dhuwur mboten saged. Nah, niku ngati-ngati. Padahal kurban itu ibadah individu, betul ibadah jamaah kaya sholat. Ibadah individu artinya wong sing kurban ya diramut dhewe asline. Asline niku ya dipotong ten gene panggenane piyambak, ten daleme piyambak, diramuti dhewe terus diseksekno karo sing kurban. Sing apik sing nyembelih ya sing kurban, sakniki ngoten. Maka nek dongane lah Allahumma hadza minni wa ilaika sa'rusul. Mergo sing apik itu sing nyembelih, sing kurban sing nyembelih apike ngoten. Tapi umpami jenengan laksanakan teng masjid musala nggih mboten napa-napa, mboten sampai dosa, tapi syaratnya niku wau mboten sampai ngotori utawa menajiskan, terus mboten sampai ganggu wong sing ibadah dan masjid musala. Tur nomor 3 paling penting tidak boleh menggunakan fasilitas masjid utawa musala. Contoh apa? Duit infak betul laksana operasionale nyembelih kurban niku dipendhetno saking infake masjid musala. Senajan kabeh jamaah setuju betul laksana. Nek kabeh jamaah setuju mending urunan dhewe mboten usah ngangge infak masjid musala. Karena infak masjid musala lek wis mlebu teng masjid musala, maka niku kegunaane pentasarufane niku hanya untuk kemakmuran masjid musala, baik secara bangunan atau wonten sing bocor, wonten sing nambal, ngecer macam-macam, atau secara fasilitas lain kaya bayar listrik, terus toyo, terus nek teng kota-kota niku bayari marbot, mboten apa-apa dipendhetno teko infak masjid musala. Tapi nek digunakan untuk operasional kurban mboten nasa. Karena mboten enten hubungane. Wau lho kurban ku ibadah individu, mboten ibadah tanggung jawab masjidmu. Karena wonten teng bagian daerah terus kurang tuku kreseke utawa tuku wadahe, geseke dipendhetno teko infak masjid musala. Terus konsumsine sing bantu-bantu dipendhetno teko infak ngawur. Bahkan sampai bayari tukang jagal itu dipendhetno teko infak masjid musala. Niku siji haram, nomor loro statusnya utang. Siapa sing gak ada utang? Sing kurban. Karena sing wajib nyukupi niku sing
kurban mulai saking ongkose belek, mulai wadahe. Bahkan nek umpama butuh bensin kangge ngeter-ngeterne niku, maka sing bandani mestine sing kurban. Termasuk fasilitas masjid musala mboten angsal dienggo kurban iku toyone. Toyone umpama terus diselang napa wudu-wudu niku diselang digawe ngubah jeroane niku ngawur. Mboten angsal. Fasilitas masjid musala niku lak statusé padha karo masjid musala rata-rata wakaf. Rata-rata wakaf. Nek masjid insyaallah sudah ada wakaf, tapi nek musala sebagian enten sing derek diwakaf. Musala niku nek derek diwakaf nek berarti tasik milik pribadi wong sing duwe tanah. Sehingga wong sing duwe tanah bebas. Umpama tiyang sing duwe tanah iku kurban, terus dheweke iku njupuk banyu teko musala, ya padha karo njupuk teko banyu omahe dhewe. Karena derek diwakafne, derek milik umat. Tapi nek masjid musala wis diwakafne, berarti wis milike Allah, milike umat. Sehingga pentasarufane kudu diatur. Termasuk harta benda sing terkene masjid musala itu hanya digunakan untuk fasilitas kemakmuran masjid musala. Nah, kan kalau sering saja tiang niku nek kebelet terus kok berhenti tenggene masjid musala terus ginakaken jedinge masjid musala tanpa melakukan ibadah tenggene masjid musala niku dan tanpa nyemplungi dhuwit ujratul mithli, nyemplungi ongkos sing sepadan umumnya, maka hukumnya haram. Jadi kata gini, kadang sing dadi korban biasanya niku masjid musala sing cedhek pasar atau cedhek terminal sing niku terus kathah tiyang. Sehingga tiang terus niku gunakno saenake dhewe. Omane sing boten enten penjagane. Sehingga boten enten cemplungan dhuwit masjid musala untuk kontribusi ngenteni piyambake gunakno toya niku. Dan bahkan tidak melakukan ibadah tenggene masjid musala. Makanya Gus Bahar itu dipeseni kali Bapak Yai Nur Salim nek ngejar ziarah jamaah terus kok jamaah enten sing pengen kebelan pipis mending didukno tenggene pom bensin utawa tenggene toilet umum wis karuan bayar wis karuan timbang masjid musala karena hukumnya parah. Nek mboten ngerti hukumnya bahaya sangat. Nek gak nyemplungi dengan biaya yang umum terus utawa mboten nglampahi ibadah terlebet maka hukumnya karena masjid musala itu difungsikan digunakan ditasarufkan untuk tiang sing ibadah terlebet minimal nopo syukur-syukur gelem wudu manut kejedinge masjid musala terus wudu kan ada terus nopo syukur-syukur gelem iktikaf utawa salat sunat tahiyatul saboten sak minimal ngelai tasbih sepisan mandek dulu nang masjid musala terus maca tasbih minangka napa ngibadah diarani dosa nyoba fasilitas masjid musala sengaja to namung banyu terus sunah-sunah ini yang disebutkan iku mau di atau itu ini sunah tetapi bismillah terus nanti maca sholawat nanti sejarah soalnya cekak-cekak kalau nggih cukup. Nah, hewan itu diwawasakan asmane Kanjeng Nabi. Hewan itu gampang nurut karena hewan itu paling kangen kepanggih karo Kanjeng Nabi. Ini lebu tenggene ate umat Kanjeng Nabi. Sehingga piyambake termasuk dihitung umat Kanjeng Nabi. Makanya diwawasakan sholawat sunnah. Terus doa bil qabul
Allahumma taqabbal hada ngono tok apa. Sing cekak-cekak ngomong ya Allah jenengan tampi kurban saking kula, jenengan tampi kurban saking sederek kula namine sinten sing lek jenengan umpami panitia wakil. Terus madhep kiblat. Nyembelih kurban madhep kiblat niku hewane napa tiyange? Kali-kali nih, saged mboten? Sing beleh ngadep kiblat, hewane yo ngadep kiblat. Masuk mboten saged. Lho lah, tapi kan dadekno kiblat, sirahe niku, Pak. Kepalanya berarti kan selatan ya. Nggih, landase kan ngadep ngeten. Terus sing nyembelih oleh burine, oleh niki saged. Saged insyaallah saged. Nek boten mungkin disebutaken mriki. Lajeng nanti sing paling penting mari. Kurban itu kan enten dua hukum nggih. Enten kurban wajib kali enten kurban sunah. Kurban wajib niku saged arupi nazar. Arupi nazar contohnya yang napa? Nazar itu enten kali, enten sing mutlak, enten sing muqayyad. Nek sing kurban sing mutlak, nazar sing muqayyad niku contohnya ngeten. Lek tahun iki sawahku hasil, nah sawahku kok berhasil, aku kate kurban. Itu kan berarti kurbannya atau nazarnya digantungkan dengan suatu prestasi atau satu capaian. Nek niki tercapai, aku kurban wajib. Nek gak tercapai, ya gak wajib. Niku namanya nazar muqayyad. Nazar yang digantungkan dengan suatu peristiwa atau capaian tertentu. Tapi enten tiang nazar niku mutlak. Tahun niki aku nazar kabeh beli kurban wis ngono tok. Bahwa peristiwa kurban pokoknya tahun niki. Nah, niku berarti ya hukumnya dadi wajib. Termasuk sing dadi wajib niki. Ucapan utawa kerenteke ati pas tumbas kurban terus ngomong iki kurbanku, iki kanggo kurbanku. Menisbatkan hewan niki terus dinisbatno kangge kurbane niki ngarani hukum kurban wajib. Senajan to mboten enten kata-kata wajib utawa nadar. Ngeterno tenggene panitia nggih ngoten. Iki baca apa? Iki kurbanku. Ngomong ngoten niku lho wis dadi wajib. Dadi wajib. Lah terus nek dadi ngoten niku konsekuensine napa? Oh better. Nek kurban wajib berarti sing kurban boten angsal derek dahar. Boten angsal kudu 100% kudu disedekahke. Kurban ajar itu. Nek dalem Kurban ajar itu. termasuk wajib, kurban nazar maupun yang wajib. Makanya yang wajib itu kan ada yang berupa lafate berupa nazar. Enten sing mek ngomong iki kurbanku niku wis dadi wajib. Lah niku kan kadang boten disadari Pak, ngoten-ngoten niku. Nah, enten carane. Njenengan nek tumbas utawa nek nyerah nonton panitia sadurunge disembelih, jenengan matur iki kurban sunnahku. Jenengan sebut sunnah ini jenengan sebut. Lah mboten abot sih nyebut sunnah, pirang wene nggih. Niki kurban sunnahku. Termasuk sing dari panitia, sing paling penting Rasulullah sing panitia, karena panitia ini kan sing nampani. Jenis sing panitia kedah nanggleti saestu. Niki kurban wajib nopo sunnah. Nah, nek sing ngeterno niku paham, oh iki kurban sunnah, oh ipun dicatet dilebokno nang kelompok sunnah. Nek umpami kok lupa, nopo bedane wajib kali sunnah? Jenengan terangaken sedhiluk mawon. Nek kurban wajib jenengan mangke mboten angsal nyuwun bagian, mboten angsal pikantuk bagian, tapi nek sunnah jenengan angsal pikantuk bagian. Ngonten. Nerangaken ngoten saged iki. Nah, mriki kan ngaten ngene. Lah wong ngaten mriki kan jenengan punya korban. Nggih. Biasane kan mun dikodhi kali Pak Arif ini. Nggih. Berarti nyuwun korban. Nggih. Niki kangge si hadap. Nggih. Sama mungkin dia liyane ngerti. Nggih. Sing Pak Arif nyerahne teng panitia masjid. Nggih. Iki juga iki sunahe elektrik, iki sunahe Nah, ngoten. Nggih, sebutan.
utawa langsung di nek sedanten memang sunah kabeh iki kurban sunah teko RT iki santen pun beres gini sing bahaya niku masalahnya kurbane secara kurban hukumnya sah tapi kan nek sing kurban kok oleh bagian saka daging niku wau hukumnya haram mergo kan ngelek idune dhewe wong mesti nadane mesti wajib ning disedekahne nggo fakir miskin kok ora dipa. Lah Pak wonten niku mboten semerap nek sing biyen nggih biyen pun kersane. Wis mungkin iki ditampi Allah sing pun nggih pun. Nah sakniki kita pun pikantuk ilmu kita ngertos sing bedakno wonten. Sing sunah yo disebut sunah, sing wajib yo jenengan sebut wajib. Mboten abot tok Pak Lesan insyaallah. Nggih sok biasane niku kan berane ditutur dulu iki korban iki korbanku. Ngoten niku lho. Iku korbanku nyebut ngoten niku wis dadi wajib. Ditutur dulu-dulu. Nggih. Ono-ono. Nggih. Anakine lha iki wis sapa iki? Iki korbanku. Makane sing kuwi nggon aku kan mesti ngoten. Iya. Wis sing pun dilakoni. Nggih pun lek pun. Nah sakniki pun mboten ngoten, mulai ditata. Termasuk jenengan sing dados panitia, sing bagian apa. Umpama dhek teko omah wis ngomong iki korbanku. Tapi sebelum dibeleh, piyambake statusnya dereng ditentukan. Sehingga pas wae panitia niku wajib menegaskan kembali. Niki wajib napa sunah, ayo ngono. Nek wajib sampean gak oleh pikantuk bagian, oleh tapi saka sing liyane teko wae kancane. Terus niku repot nang panitia dhewe. Akhirnya terus iki wae lepri wajib iki berarti dhewekno engko lepri kalau dijupuk apa ngene ngrepotno wong. Kalau dicampur macam-macam. Nah, nek pancen kabeh sunah kabeh sepakat nggih. Sunah nggih niki nggih ngono beres. Nah niku karena niki njaga niku lho sing sampai mlebu ten itu. Terus status daging yang pun mantun nggih status niki nek sing nampani niku tiyang fakir miskin, nek sing nampani daging niku fakir miskin, maka statusnya dadi tamlik atau tamaluk sehingga bebas. Dimasak didahar piyambak monggo, didahar sak keluargane monggo. Boten kersa terus diwenehno wong liya dihadiahne dihibane wong liya monggo. Disade mboten napa-napa. Karena niku hak resmi tiyang fakir miskin. Tapi nek sing nampani niku tiyang sugih, maka tiyang sugih niku mboten anak dol. Sing asal namung mengkonsumsi dimasak dipangan dhewe utawa sak keluargane utawa diwenehno wong liya. Didol mboten asal. Karena wong sugih niku sebenarnya tidak berhak menerima daging. Dia bisa menerima daging hanya sebagai it'am, hanya sebagai untuk dikonsumsi, tidak untuk kepemilikan. Nek fakir miskin kepemilikan, sehingga bebas, tak simpen, tak dol, nopo tak jono brambang, nopo tak jono beras bebas. Nek wong sugih merasa. Termasuk jagal, mboten angsal bayaran jagal. Temriki jagal itu bayar nopo? Mboten nggih. Temriki pun enten sing ahli nggih. Panitia nggih, alhamdulillah. Nek bahas kurban ten desa niku luwih coba. Karena semua itu kebersamaan. Tapi nek nang kota semua ada harganya. Nggih jagal niku ditimbangi. Meneh wae dul kurban nanggoku yo wani piro. Ngono, Pak. Nggih, wedhus tarif piro? Sapi wae tarif piro? Benten sak. Lah ngoten niku hargane dipatok, tidak boleh dibayar dengan berupa daging. Asale ya berupa uang. Uangnya saking sinten? Nah, sepidane uangnya dipendetakan saking kurban. Mergi biayane niku dipendetakan sing pokoke ora. Niku dipendetakan sing kurban. Nek sakit panitia ampun sampai ngedalno duit. Umpama kok jenengan ping sedekah nggih monggo alhamdulillah. Saya gede. Nggih mboten apa-apa. Kadang itu ngeten, tiyang sing korban kadang duwe ngapunten nggih, kadang duwe sifat sombong ngoten niku. Mentang-mentang wis korban terus diculno. Yo gak melok ngewangi, gak melok nguruni tuku kresek utawa besek,
gak melok ngewangi gawe kopi utawa teh wedan yo gak ngewangi urun gorengan gawe camilane sing anu belas gak apa-apa terus di pasrane terus karek ndudan-nduding tok aku njaluk iko mboten sah nggih mboten etikal makane ning wong korban yo panitia menentukan panitia sing korban nek umpami dan korban panitia Pak kewajibannya sing korban justru panitia itu haknya tabarruk membantu malah kita niku suruh alhamdulillah aku gak iso nyembelih dhewe aku yo gak iso ngecek dhewe aku yo gak duwe alate terus ora iso bano dhewe lek rumangsa ngoten kan mestine wis matur nuwun tenggene panitia ngoten apa iki 100 nggo operasional apa pinten apa 2 juta terserah jenengan monggo ngoten pun kata cinta katakan monggo tentang masa umur dari wali korban boleh disebut karena memang banyak sekali referensi yang pernah saya baca bahwasanya kalau berubah itu ada yang membolehkan umur 8 bulan. Saya pernah baca. Bahkan ada yang ekstrim 6 bulan. Nah seperti itu. Terus kambing 1 tahun. Nah, terus kalau di sini kan umumnya ada yang bilang powel. Padahal kalau powel itu nggak bisa jadikan ukuran. Karena apa? Kalau powel itu tidak sama. Karena kalau kambing itu pakan konsentrat itu paling umur 1,5 tahun baru poel. Nah, kalau dijadikan ukuran, kadang anak desa itu seperti ini gur. Poel itu gur masuk rusak, padahal itu sudah 1 tahun. Tapi kalau misalkan peternaknya, biasanya kan kalau memang peternakan yang lumayan besar kan pasti ada recording ya, catatan lahir. Jadi dia bisa menjamin bahwa itu sudah 1 tahun lebih. Cuman kalau dilihat giginya itu belum. Jadi yang menentukan itu umur atau poelnya kan begitu. Sing paling aman itu poel. Sing paling aman. Senajan to memang temen iki disebut tahun ya. Tapi sing paling aman poel karena ngenten. Ketika ada 2 syarat, syarat tahun kali syarat poel. Mestine umpami memang referensine ada yang nyebut 6 bulan kalau yang gibas, ya kan? Gibas itu 6 bulan, di atas 6 bulan gitu. Bahkan teman Riki pun nyebut 1 tahun, 1 tahun masuk 2 tahun, 1 tahun jalan, lebih 1 tahun lebih. Nah, kalau ada 2 syarat antara umur tahun kali poel, maka sing sae niku aljamku dikumpulno. Yo poel umure yo mencukupi. Yo poel yo umure mencukupi. Niku luwih aman. Tapi umpami jenengan pakai batasan tahun yo sah, ngoten lho. Sehingga jenengan pakai iki wedhus gibase umur 8 wulan yo sah. Memang wonten sing berpendapat 6 wulan ku pun cekak. Cuma nek pengen langkung aman, maka jenengan dua-duanya dipenuhi. Yo powele, yo umur. Nek umpama disian umure tapi durung poel ya dinteni poel. Nek wis poel tapi durung umur ya dinteni umur. Ngoten lho. Niku nek pengen kanthi sempurna nih, tapi nek jenengan pengen salah satu nih mawon dengan patokan umur, ya sah. Memang enten pendapat ngoten. Disebutaken mriki ya. Wasaniyu minal ibili contoh niki nek sing unta. Lek seniku fiha ajalu minad dobni wa huwa maluhu sanatun. Ya niku hewan sing usiae sak tahun wis sah. Terus wata'ana fitania masuk ke umur kedua, berarti setahun lebih. 2 tahun mlaku nek jarane wong Jawa. Nah, niku memang sah pakai ukuran itu mboten ono. Coba untuk poel ada nggak kita berarti sing kira kudu poel atau sebagainya. Nah, poel ada memang, tapi referensi kitabnya lebih besar. Niki kitab cilik. Nek kitabnya lebih rinci ada. Ada memang poel itu. Jadi giginya sudah tampil depan. Tenggene Fathul Wahab saged dipirsani ten Yana Tolibin dan niki kula beto sing alit-alit ini. Dan malih cekak monggo Bu. Akikah sama kurban kan hukumnya sama sunah.
Nggih. Idealnya mana yang dibutuhkan? Nah, ini paling sering pertanyaan ini paling sering itu. Sing didahulukan adalah kesunahan yang dzatu waktin. Kesunahan itu nek pun dzatu waktin muayyan, punya waktu tertentu, maka sing didisino sing duwe waktu. Dan ketika di saat ini ki, maka jenengan iku nek umpama nglakoni karo-karo wis saged, alhamdulillah. Saiki yo akeko, terus engkau yo kurban, alhamdulillah. Tapi nek jenengan bisa hanya salah satunya, maka waktu yang terdekat kesunahannya adalah kurban, sehingga kurban didahulukan. Karena kalau akikah itu kan bebas Pak. Akikah itu kan disunahkan 7 hari kelahiran bayi, hanya kesunahan saja, bukan terbatas hanya pada waktu itu. Nek kurban kan terbatas, tanggal 11 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah titik. Di luar niku sebelum atau sesudahnya sebutan pun boten kurban. Ngoten nggih. Nek saged kali-kali ini alhamdulillah. Nek iso pas sama kula malah alhamdulillah. Nek umpami boten saged nggih didhisikno sing duwe waktu. Kaya contone niki lho Pak. Maca Quran karo jawab adzan. Jenengan pas maca Quran krungu adzan. Niki padha-padha sunnah, maca Quran ya sunnah, jawab adzan ya sunnah. Niku endi sing mandheg? Maca Quran mandheg. Karena kesunahan maca Quran diterusno kok eneh. Tapi nek jawab adzan kan mek pas waya adzan tok. Mari adzan ya wis ilang. Nah, wonten. Pun nggih, enten malih DKB. Oh, niki kula namung ngutaken mawon tentang kesunahan. Selain niki, kesunahan kurban niki mau dengan polemiknya. Terus enten kesunahan malih termasuk penting ya. Nggih niku kesunahan siam Dzulhijjah. Kesunahane nek jenengan saged niku mulai tanggal 1 Dzulhijjah. Nek biasane mriki tanggal 1 niku nderek pemerintah napa nderek kalender napa-napa monggo. Mungkin enten sing nderek KHGT Muhammadiyah monggo. Enten sing nderek sidang isbate pemerintah monggo, terserah. Kesunahane nglampahi siang mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 9 Dzulhijjah. Nek saged. Nek upami mboten saged bisa saged jenengan pendet dinten-dinten. Tapi di antara tanggal 1 sampai tanggal 9 itu sing paling utama niku tenggene dina Arafah, tanggal 9 Dzulhijjah. Syukur-syukur nek kuat ditambahi rong dina malih berarti kalih tarwiyah. Karena teng Islam niku dalam 1 tahun wonten 3 kali 10 harian, 3 kali 10 malaman yang itu utama. Gini ku 10 malam terakhir Ramadan sing ten mriku wonten Lailatul Qadar. Terus 10 hari awal Muharram. Tanggal 1 sampai tanggal 10 Muharram sing terakhir makin sebutane Asyura. Terus tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. Makanya teng Quran itu disebutano wal fajr walayalin asyr. 10 malam yang jumlahnya 10. Nah niku enten 3 niku. Gini ku akhir Ramadan, awal Muharram, kali awal Dzulhijjah. Niku injine didamel siang. Cuma 10 niku sing dimaksud sing dienggo poso sampai 9. Mengko tanggal 11 pun riyo. Terus dalune dienggo ibadah kaya maca Quran, zikir, iktikaf termasuk, terus qiyamul lail termasuk. Mangke sing tanggal 11 sampai tanggal 13 wonten kesunahan niki wau kesunahan kurban. Nek kesunahan kurban sing maksimal ngeten niki kok dereng saged, maka enten kesunahan malih ngandhape leveling ngandhape niku iraqatud dima. Iraqatud dima niku mengalirkan darah hewan halal, nyembelih hewan halal kanggine sing boten mampu kurban. Sapi utawa wedhus, umpama cukupe kok ayam utawa nggih kaya dene nggih sing kula aturaken bebek, maka niku boten ono. Upami boten nggih boten ono. Karena napa?
Tanggal 11 sampai tanggal 13 niku yaumus surur yaumut ta'am, hari bahagia, hari makan. Ojo sampai nenek wong keluwen tanggal 10 sampai tanggal 13. Kamu pray. Sing pegawai negeri pray, Pak. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate mengharamkan wong nyimpen daging kurban luwih saking tanggal 13 Dzulhijjah. Nate, Pak. Nate, kula sanjang nate. Dulu awal-awal Islam karena sing kurban itu saged di fakir miskin akeh. Sehingga nek enek sing nyimpen berarti kan enek sing gak keduman. Ngoten lho. Maka ngakale Kanjeng Nabi tanggal 10 sampai tanggal 13 kudu dientekne. Gak oleh di napa niku simpen. Awale Pak. Awale terus alhamdulillah tambah dangu umat Islam tambah kata sing kurban tambah kata. Akhirnya larangan niku dinasakh niku dihapus. Sehingga boleh bagi umat Islam menyimpan daging kurban lebih dari tanggal 13 Dzulhijjah. Bahkan saat ini modern di sing kaleng-kaleng diapa? Nah, pokoknya di ngoten lah, nek supaya awet. Nanti piye? Pun kita manfaatnya dengan subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa